Tombong rasane atiku dina iki bisa mujudi pamunutane Ratu Gusti Kepanji Asmoro bangun mujudake turonggo cacahe 144 kanggo sarana kepananing Dewi Sanga Langit yo Dewi Sekartaji putri Sanga Kecil. Aran ana sak jereng gedukan bakal tak tulke ana ing pembangunan supaya merenggut rerumputan sing katon ijo ruyu-ruyu. Hey!
Pasyan. Rimi masuk ke Rim Cakram. Pasandan iki lho. Wah, nggih. Pas mandek macet. Nggih, sinarengan menika gandeng sampun kalajengaken adanipun ngantos pujian nggih nun sewu. Amargi wedal pas adan jarane pas degar. Nggih nuwun sewu saderengipun menika menika sampun pujian nggih kula terasaken mesake jarane nek pegel budunge. Heh Kang Yoga. Diangkatke Kang Saran yo Kang. Genteni apa piye kendangem ngantek lego nginceng ngiyar-ngiyar tibake glodak tatap galeng ya ya lah mantep ah nek ngono ya ah melok aku melok bisa kas aja geleng geleng iya ngene iki lho galenge pambyol bot-bote dadi gendruwo sore-sore kok metu gendruwo nek gendruwanan kaya bolok biye gendruwo nek bolok mendelep iya hei Kang Yoga woi kelumpuk podong kelumpuk kelumpuk ke sedulur pojok pat ana ing daleme Bapa Daryana mugia kawis ing sambikala selamat wilujeng rahayu rahayu rak ya ngono ya Kang ya lumpuk padha nglumpuk nglumpuke turangga ing tlatah margalela kang nganggo busana pating gemebyar kang kapirang sabuk timang samir kacip lan kelet bau nganggo sumping gading kaubengan anting-anting garuda pamuncar tinari basan luweh rupa kurang contro raya ngono gesulin nah cocok Kang Yoga woi kae katone ana brambang padha diombyoki anggra lawang ayuh padha dienggoki han ngenture ayo deh ayo yo koyo kusumo Oh.
Rambut abang ditato alise.
Tari.